janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk tekane ra nganti sore janjine lunga ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane ambiar mam yuk Banyulange di track nih bagi gerajakan Banyulang nggih oh atine wong sing kasmaran setya janji seprene tansah kelingan ademe gunung merapi purba melu krungu suaramu ngomongke apa ademe gunung merapi purba sing nang Langgrang Wonosari Yogyakarta suwarane ning jero kabeh glegar kaya njebluke Gunung Semeru aler 6600 watt luar biasa soalnya glegar gudi kaya bose Arsana Audio matur suwun Banyulange